Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ulati wa dhurriyyatihi wa khulafaihi wa ulama syuhada lailahul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى المسلمين الكتب التي تعلمناها وعلمناها شمسون مسند كتاب لباب الحديث شيخ جلال الدين بن كمال الدين الأسيوطي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. Monggo kita mulai ngaji kitab Lubabul Hadis utawi kitab Tangkihul Qaul sing kitab kuning halaman 23 nggih. Nek sing kitab jembroan sing ngaten iki halaman 81. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus salisa asyara. Al-babu salisa asyara fi fadilati shaumi. Yenen jenengan salisu napa salisa? Salisu nggih. Nak sing niki salisu termasuk nggih kula salisu. Sing bener niku salisa. Isim adat nggih, hitungan mulai dari 11 sampai 19. Niku danten mabni fathah kedah dipun fathah. Salisa asyara rabi'a asyara satrusi. Al-babu salisa asyara utawi bab kang kaping 13 iku fi fadilatis shaumi. Ing dalem nerangaken utamane poso, fadilae poso. Poso niku termasuk ngamal sing ganjarane niku paling kathah. Sing ganjarane niku kathah setun kathahe mulane dawuh Gusti Allah niku wa ana ajzibih, sing langsung sing bales ganjarane poso niku langsung Gusti Allah. Kabeh ngamal, setiap amal baik niku dilipat gandakan 10 sampai 700 ilasyam, kecuali puasa. Nek poso fa innahu li, nek poso niku untukku, wa ana ajzibi, lan aku bakal bales ganjarane wong poso. Jadi ganjaran poso niku kata mulane poso-poso Ramadan niku nyapa toh kudune wong Islam niku kok posone diperintah sampai 1 bulan penuh, kok mboten cuman 3 dino 7 dino ya, melainkan 1 bulan penuh. Niku wonten sejarahipun ketika Abina Adam, Nabi Adam wonten suwarga lajeng dipun godha kalih iblis, sahingga Nabi Adam punika wonten suwarga dahar
wonten syajarah suwijine napa niku pohon syajaratut tuwiyan buah teng swarga sing ndadekne sapa wong kok mangan buah niku bakal dadi wong sing lacut, bakal di napa niku basanipun mboten ngantos dosa tapi teng sebabe napa Nabi niku maksum. Jadi cara Kanjeng Nabi Adam walaupun dahar syajarah punika mboten ngantos dosa sebab semua nabi niku maksum. Nggih cuman nulayani nanggone perintahe Gusti Gusti Allah. Dan niku ketika dahar ya. Niku panganan sing didahar Nabi Adam ning jerone wetenge teng madaran Nabi Adam niku selama 30 hari niku tasik wonten lebete perutnya Nabi Adam. Begitu dahar 30 hari tasik wonten madaran. Nggih, ya mbok kok gak langsung giling ya. Niku mulane akhire kanggo nebus kesalahane niku malih Nabi Adam niku sak anak turune nggih termasuk syariate dikon poso sing jumlahe niku 30 hari utawa 1 bulan entah 29 napa 30 hari niku asal usule. Dadine malih diperintah poso sak munuswine gara-gara panganan sing didahar Nabi Adam nggih suwene 30 dina wonten madaran. Falamma taba ila Allah amarahu bisiyami salasina yauman bilayaliha. Akhirnya ketika Gusti Allah niku nampa taubate Nabi Adam, Nabi Adam ngantos nangis-nangis nggih. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niku tobat Nabi Adam nggih sing diwontak ngeten niku Rabbana dzalamna anfusana ya Allah kula niki dzalim tenggene pribadi kawula piyambak wa illam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosina. Andekan jenengan nggih mboten purun ngapura dumateng kula wa illam taufir lana wa tarhamna lan boten melasi kula nggih niscaya kula niki golongan tiyang ingkang rugi-rugi danten nggih. Akhire dipun tampi dening Gusti Allah taubate nggih. Taubate ditampi Gusti Allah akhir diken poso suwene 30 dina. Weteng niku kersane diluwekne nggih. Sebab wonten dawuh teng mriku li anna ladzatad dunya arbaatun. Sebab kenikmatan donya niku ada 4. Siji at-ta'am mangan. Wong kok urusan mangan mesti seneng. Nggih. Nggih. Ayo melok aku nanti golek mangan mesti seneng nggih. Pokok kok urusan mangan nggih. Ora nek sing susah nggih. Ayo melok aku mangan. Wah, susah aku nek mangan ora enak ya. Nggih. Nggih. Kok meni susah berarti nggih kuwalik nggih. Ini urusan mangan mesti seneng nggih. Apa maneh mangane gratis ngono ya. Nggih. Nggih. Jan romantis nggih. Jajan rokok mangan gratis malah seneng ya. Siji, kenikmatan donya niku siji mangan. Wasyarab ngombe gandengane mesti nggih. Mangan gandengane ngombe wal jima berhubungan ya berhubungan badan niku papat nggih kenikmatan donya mangan ngombe berhubungan terus yang ketiga keempat niku tidur
Wong kon turu beh jago tenan ya, pokoke awak kau wesel ya. Wes ta pokoke. Turu wae. Ya. Kugah tangi mangan, bar mangan turu maneh ya. Nggih. Niku papat niku kenikmatan donya. Ya cuman bentene nek taubate Nabi Adam niku ditampa tobat Nabi Adam ketika wonten napa niku Makkah, kumpul wonten Makkah nggih teng Ka'bah cakete teng wonten teng Makkah mriku. Dene benten kalih umat selain Nabi Adam nggih. Umat selain Nabi Adam nggih ditampa taubat niku di mana tempat kok teng mriku tobat nggih. Sak pira dosane, sak pira katae selama taubate tenanan. Walaupun ning omah oleh njaluk ngapura mboten kudu teng masjid. Niku badhe dipun tampi dening Gusti Allah, tapi Nabi Adam mboten lereng teng mriku, Mekah mriku nggih. Terus Nabi Adam niku ketika nglakoni kesalahan nggih. Nek awake dhewe nglakoni dosa, langsung sandangane niku ucul. Langsung telanjang. Mulane bahasane Quran niku yakhsifani wa taufiqo min waraqil jannah niku. Dadi langsung ucul sandangane. Nek nglakoni kesalahan gini Gusti Allah. Sedangkan kita-kita nek nglakoni dosa, sandangane ora ucul dhewe. Cara awak dhewe nglakoni dosa sandangan ucul nggih. Ning dalan roh wong ayu terus ucul mlorot sarunge. Malah bahaya. Nggih. Angger nglakoni dosa kok ucul klambine, wah coto malah. Nek Nabi Adam ngaten niku nggih. Nggih. Sare jaman Nabi Adam niku dereng wonten sing jenenge Kain. Akhire nggih waraqil jannah nggih. Godhong ning ditutup nggih. Sauatihima nggih. Sauatihima barang napa? Barang olone, barang olo. Kedua niku ditutupi. Oleh bahasane barang olo nek didelok wong bahasane elek. Ketok nggih isine mulai barang sauati ima uga entuk malah diduduh-duduhne nggih. Nggih, malah diketone berarti wonge nggih lara nggih. Ngaten niku. Lah, di antarane termasuk napa toh wong niku diken poso. Sebab kuwabeh amalan nggih, nafsu niku sing iso ngalahne nggih cuman dinggih poso. Wong kok nafsune jek bau anter ya. Nek dinggih poso akhire nafsune ku saged kalah. Wong kok engkres ya. Nglakoni maksiat ya. Krungu apa nang ndi digodhani. Nggih. Krungu napa? Apa dibudhali. Niku ketika ya dinggih poso ya. Nggih kesenggol, kabele kesenggol ya. Pas wonten cah liwat kados iki senggol nggih. Lah, nggih sponsor niku. Ben gak ngantuk nggih. Nagi anek sponsor panangku keturunane gruduk nang gak sedo. Nggih. Jadi setelah yang satu ini grup tangi nggih. Nggih. Lah, nafsu niku nek dinggih poso akhirnya nafsu niku mudah dikendalikan. Mulane dawuh Kanjeng Nabi ketika enek bocah nom kok pengin rabi urung duwe ragat. Dawuh Kanjeng Nabi ngene apa? Ken poso nggih, ken poso. Wis to nek poso nek luwe nggih. Awak dhewe niku lho nek poso anggar mulai bedhug mendhuwur, wis to lemes sembarangane nggih. Nafsu nggih iki gak iso apa-apa. Mulane nafsu niku ketika nggih poso akhire purun nurut nang kene. Napa niku nang kene? Napa sing kita kehendaki tentang kesaenan nggih. Dan sing iso ngalah niku nafsu. Sampai nafsu niku kali Gusti Allah dibong ning neraka nggih. Dipanasno. Tetep mawon ngengkel kon ngakoni pangeran.
kon ngakoni Gusti Allah niku pangeran mboten purun. Akhir terus dinggih poso niku akhir lagi nafsuku nyadari jenengan pangeran kula, kula hamba panjenengan. Beda karo akal. Nek akal ketika Gusti Allah niku ndamel akal, mal aklu. Lah napa niku? Akal sapa aku? Lah sapa awakmu? Langsung jawab jenengan pangeran kula. Kula jenengan kula hamba panjenengan. Tapi nek nafsu mboten ditakoni, "Eh nafsu sapa awakmu? Sapa aku?" Engkres. Kula nggih kula, jenengan nggih jenengan. Gak gelem ngakoni nek pangeran. Akhirnya terus diperintahkan luwe niku saenggo saged ngakoni nek Gusti Allah niku pangeran. Pangeran niku termasuk fadilah tentang poso. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Niki berarti rupa hadis qudsi. Pokok selain teng Al-Qur'an kok sing dawuh Gusti Allah niku hadis qudsi. Ning Al-Qur'an niku danten dawuhe Gusti Gusti Allah ya. Jadi dawuhe Gusti Allah sanes dawuhe Kanjeng Nabi. Nek hadis niku dawuhe Kanjeng Nabi. Khobar napa hadis iku ucapan atau tingkah laku ya, ingkang medali pun saking Kanjeng Nabi. Tapi nek asar, nek asar, alif sa alif ro asar, niku ucapan atau tingkah laku ingkang medali pun saking para sahabat. Niku namine asar. Khobar dan hadis itu sama saking Kanjeng Nabi, nek asar saking sahabat, nek Al-Qur'an niku saking Gusti Gusti Allah, dawe Gusti Allah, mulane kalamullah. Kalamun qadimulla yumallu sama'uhu. Lah niku kalame Gusti Gusti Allah. Qala dawuh sapa Allah taala, "As-shaumu li wa ana ajazi bi." Asawmu utawi poso ikuli tetep keduwe ingsun, ingsun Gusti Allah. Wa ana utawi ingsun iku ajazi bakal males sapa ingsun bihi ing poso. Bihi ing poso niku asal usule dawuh kullu hasanatin bi asyri amsalihah, setiap kebaikan iku dilipat gandakan 10 kali ila sab'i mi'ati dhifin, sampai 700 kali. Jadi wong ngamal siji niku dilipat gandakan 10 sampai 700. Terus kecuali poso, mulane as-shaumu li poso niku kanggo aku. Wong ngerti poso utawi mboten niku sing ngerti nggih bersangkut bersangkutan. Ketoke padha-padha saure, sak keluarga mlumpuk sahur. Sesuk nek kentong dung padha bukone. Tapi wong kuwi poso apa ora niku sing ngerti nggih awake dhewe. Nggih, nang isor jagungan bakno ya sarapan kok omah diulati. Gayane terus lemes ngene iki. Kok omah gayane lemes. Aduh niki bah pawon padha ya wis wareg asline. Sing ngerti Gusti Allah karo awake dhewe. Nggih. Mulane nek poso niku wasud dadi syayatin. Kula kadang ngaten. Poso niku setan dibondo. Saengga cara nggodho wong wis gak iso. Tapi kok jek akeh wong sing nglidhok jek nglakon kejahatan, sebab pada dirinya pun kadung dikuasai setan. Nggih. Akhirnya panggah barang sing elek panggah muncul nggih. Setan wis dibondo nggih. Tapi banyak penampakan nggih. Kula teng warung iki wis anek sirahe gak ketok-ketok sikil tok bae akeh penampakan kae. Nggih. Nggih, anggere tengah sawah anek warung tak ngel beh kok banyak penampakan ya. Gak enek ndasi kok enek sikile tok. Wah.
setan wis dibondo ya. WTS ya. Warung tengah sawah Rowojo ya. Ngerumpul ya saya kus nundone sahur paling ngelali mang bengi ya. Sahur jam 8 ya, ya. Ini apa sebeduk roy ya, wis paling latihan poso beduk ya. Ya mulane sing ngerti cuman Gusti. Gusti Allah tentang poso niku nggih. As-shaumu li wa ana ajzi bihi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lis-shaimi farhatani. Lis-shaimi iku tetep keduwe wong kang poso. Farhatani utawi kebungahan loro. Wong poso niku gadah kesenengan loro. Gadah kebungahan sing jumlahe kalih. Yafrahu kang bungah sapa shaim bihi ma kelawan farhatani. Siji farhatun swiji kebungahan inda iftarihi ing dalem nalikane bukone. Kene jenengan maknane napa? Mokel napa buka? Ing dalem nalikane apa iftar niku? Ketok perang itu tulisan ya? Engko tulisane melaku dhewe gak ketok nggih. Saya diplendelengi saya ora ketok nggih. Aja dipeksa ngene. Inda iftari ing dalem nalikane bukone shaim nggih. Wa farhatun lan kabungahan inda liqa'i rabbihi ing dalem nalikane tetemu pangerane shaim. Wong poso niku kebungahane kalih. Siji ketika krungu adzan maghrib. Pokok waktu maghrib sangat berharga ketika bulan puasa. Maghrib kurang 10 menit wis to bek kabeh. Nggih. Kono sak iyah maceme. Lawuh kabeh jejer. Ombenan ya rena telu ya. Jejer. Begitu kurung utung langsung lep meneh. Nggih. Atine saweneng nggih. Nggih. Padahal cara mboten bulan poso, kurung utung maghrib kaya wis maghrib to ya. Tapi nek arep poso kok gandang maghrib ngagrib nggih. Punya kenapa niku? Kebahagiaan, kesenangan. Kita duwe keluarga, sijine poso, sijine mboten. Podo-podo kurungu maghribe, gih. Perasaane ati gih gak podo, gih. Tung maghrib, alhamdulillah. Baskom langsung digelegek setengah baskom teh. Alhamdulillah masih gini. Lah tapi nak ketika mboten poso nggih biasa-biasa nggih. Mboten seweneng ngoten nggih. Niku nginda iftarihi. Ada yang menerangkan nginda iftarihi ketika napa? Siji ketika buka, kedua wonten sing nerangne iftar ketika sampun telas bulan Ramadan. Wong niku nek poso Ramadan kok pun akhir karek sesuk tok misale. Beh niki nggih seweneng alhamdulillah sok ben bodho krungu takbir niku ronto-ronto Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Nek sing lakoni poso napa malih tiyange adoh saka keluarga, adoh saka wong tuwa, adoh saka anak, iso nangis dhewe to nggih. Nggih. Kula nate pisan nggih pas riyen jaman napa to niku? Jaman ninja napa-napa riyen tahun 9 pinten niku? 98 ban 7. Lalah teng pondok niku mboten mantuk nggih. Nggih gilir jaga niku. Kurung takbir beh ronto-ronto nggih ternyata. Ronto-ronto. Begitu kurung takbir nggih. Ketika masuk bulan Idul Fitri, wong sing poso niku seneng nggih. Isuk padha budhal salat Id. Seneng. Tapi ketika wong niku kok mboten nglampahi poso nggih. Walaupun kelambine padha anyare, sing poso anyar, sing gak poso yo anyar.
budal ning masjid nggih. Senenge ati mboten padha nggih. Mboten sami sing basa alhamdulillah. Iki kok lagi iso sarapan pagi lagi iki mulai niki. Nggih. Selama 30 hari ora iso ngopi. Nggih. Ya tangi turu langsung ngecam kopi alhamdulillah nggih. Mulane sunnahe asline nggih. Sak durunge salat Id niku sunnahe kedah maem napa pokoke ngunjuk napa wae. Nggih, niku hukume sunnah. Kersane nggih bedane antara nek niki pun masuk tenggene Idul Fitri nggih. Mulane dipun haramke salat Idul Fitri niku napa teng Idul Fitri niku mboten pareng lampahi poso. Setun senenge poso bodo bareng panggah poso niku malah dosa malah dosa. Siji Idul Fitri, kedua Idul Adha, niku dua hari ditambah hari Tasrek tiga hari. Idul Adha tanggal pinten? 10 ta nggih? 10 berarti 11 12 13 niku hari Tasrek nggih. Niku haram poso mboten pareng poso. Malah dikon seneng seneng melane cara hari Tasrek itu cara wong kurban hari pertama mboten saged, hari kedua nggih mboten napa-napa nggih. Tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Mbele mboten kudu bar salat pas nggih, sesuke ya mboten napa-napa. Sok mbene nggih mboten napa napa niku. Siji farhatun inda iftarihi. Siji seneng nalika buka utawa nalika bodo. Wa farhatun utawi kang kebungan kang meneh iku indalika irabihi ing dalem nalikane tetemu pangerane Soim. Sok nek wis mati wong sing gelem poso niku bakal ngalami kesenengan. Iso nggih, iso wong mati niku sebalike bayi sing dilahirne. Bayi kok dilahirne sing dilahirne nangis, sing nampa seneng. Bunga-bunga alhamdulillah tompo putu tompo anak seneng, pada bayi nangis cunger langsung nangis ya. Ora nek bayi di lancang langsung guyu ha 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 ayo bedane mencolot iki po anak turun mak lampir to ya. Niku keterangannya terus nek bayi timbel lahir iku dicubit kali iblis napa-napa. Mulan mesti nangis nggih. Ora nek sing guyu kan gak enak nggih. Ngemesem ora enak nggih. Plek langsung nangis nggih. Sing nampa nggih wong sing teng donya niku bungah, sing bayi enak nangis. Iso sebalike nek mati. Wong sing mati bungah sebab esuk calone napa niku ngerti taman surga. Alam kubur niku saged dados taman suwarga. Mulan begitu mati seneng mayit niku. Sing ditinggal malena nangis sebalike. Ya Allah toyu yo tak jak borongan tandur kok yo mati dhisiki toyu. Lah sesuk baturku sapa? Ben nyusah e kok urusan tandur. Nggih. Nggih ta. Dadi ne mayite seneng sebab napa? Teng alam kubur badhe ngalami kesenengan sebab ngamale kathah. Ketika urepe gelem mempertahankan gelem poso, sok calone mati ne yo seneng. Yeah. Tapi kok mboten digunakne poso, nggih. Yeah. Mboten poso nggih mangke selama dereng disauri nggih. Yeah. Selama hidup kok mboten poso, mboten nyauri pisan. Nggih sok urusane kalih Gusti Allah. Nggih. Yeah. Teng kuburan diparani malaikat la iki wis ya. Makanan lezat ya. Lan nggih muga-muga nggih termasuk terutama generasi Islam nggih insah nom-noman nggih
diusahane tetep ngaji ben tambah ilmu. Saenggo nek poso ya tetep berusaha poso. Aja malah metu nang jaba malah rokok ngetok nek gak poso diketokne pisan nggih. Nggih. Niku. Wa farhatun indalika rabbih ketika sok panggih Gusti Gusti utahe nalika teng swarga. Sebab napa? Teng swarga niku saged benjing saged mirsane Gusti Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi la khulufu famis shaimi atyabu indallahi min rihil miski. Rihi iki koyok ngain nggih. Niku sing betul hak rihil miski. La khulufu famis shaimi. Yakti utawi gandane utawa ambune fambun niku artine cangkem nggih. Dimaknani malih apa tutuk nggih. Ini bahasa alus nggih. Ini bahasa fambun niku nggih tutuk cangkem. Yakti utawi tutuke wong kang poso iku atyabu luweh wangi ngindawahi munggoe Gusti Allah min rihil miski katimbang gandane lengo misik lengo kasturi. Mboten sing nate gadah minyak misik mboten ambune piye tau ya gong tau roh ya sing tak ri teman minyak serimpi enak gerung mati. Nek jaman riyen ini biasanya agar wong mati mesti minyak serimpi. Jane mboten kudu serimpi nggih. Nek jaman riyen mungkin dereng kathah minyak wangi. Sehingga sing paling wangi niku serimpi. Sampai dadi sakniki wong agar wong mati panggah serimpi nggih. Nggih. Dalem? Nggih, cara misale mboten tumbas, utahe cara tumbas mboten usah digunakne nek jenenge gadah minyak sing luweh wangi nggih. Diganti minyak sing biasa niku. Wong mati mboten kudu srimpi. Nah kita mboten wonten keterangan srimpi mboten. Pokoke nggih. Ciri khas sing napa niku? Wong mati kan minyake srimpi. Sampe kadang wong urip wong sepuh-sepuh jaman dhisik srimpi ning langgar nggerane srimpi. Ke pasangane telu wong-wong bae sak langgar srimpi kabeh. Ki nek wong sing sambang jelas e mayite iki. Karo nak mbae ngesaki srimpi. Nggih. Jadi ini wong mati ini mboten kudu minyak serimpi. Minyak lintu ini mboten nopo-nopo nggih. Nggih. Pokoknya minyak wangi sing didemeni malaikat nggih. Ginane minyak minyak dengo-dengo pokoknya minyak minyak wangi nggih. Nah, saat ini kan kathah nggih. Macem-macem minyak niku. Jadi ambune gandane tutuke wong sing poso ya. Niku nek dawuh Kanjeng Nabi lebih harum ya. Munggoe Gusti Allah tinimbang minyak kasturi. Mulane sing apik niku nek awan ya. Nggih. Mboten usah di napa niku? Mboten usah sikatan. Kersane ambune niku semakin sing mboten enak ketika kita poso nggih kangge saksi dhisik ku memang poso tenanan nggih mulane sampe hukum makruh wong niku siwaken apa sikatan ketika sampun lingsir srengenge nggih mulai srengenge pun lingsir nggih niku sing apik niku mboten sikatan nggih. Kersane napa ambune niku ada nilai tersendiri kados minyak misik nggih, minyak kasturi. Nggih. Dihargai kados minyak kasturi. Niku sing mboten sikatan, tapi misalnya sikatan nggih mboten napa-napa nggih. Nggih mboten batane poso nggih. Cuma sing sae mboten sikatan kecuali nggih, kecuali
Memang misalnya tangi turu, jelalah ngidu. Loh lah kok iduku ada darah ya? Ini mesti ki gusiku ini berdarah. Yang ini dikemoni, buatan apa-apa. Bahkan disikati buatan apa-apa. Sebabnya apa? Ketika kita niku ngulu itu sing kecampuran darah niku saged mbatalaken poso. Itu nek darahe kok kita ulu saged mbatalaken poso. Tapi nek itu tok niku mboten batane poso. Powanas nggih. Liwat lha nek wong andok nek ngombe peh eso weger tenane. Blablak de gulune diodat todot ngene. Karo idune dileg. Sampai gawari pangkah idu tok eh kono sing seger kene sing idune lek yen. Sampai entek idune. Niku mboten batale poso ngelek idune nggih. Nggih, kecuali teng mriku idu sing wonten gandengane napa niku duka darah nggih. Duka mungkin enek selilit nggih. Selilit-selilit jelas pas awan-awan cepot terus nyah lumayan iki. Terus dilek misalnya nggih. Nggih sing batal nggih niku nggih. Nggih, selama murni niku mboten batalne poso. Jadi hukum sing asli wong sikatan utawi siwakan setelah lingsir niku makruh. Kecuali memang temriku kangge ngicali najis misale nggih. Banyu napa ning idune wonten najise napa wonten darahe niku nembe disikati mboten napa mboten napa-napa. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku balesane benjing tapi nggih cara ambu wangi niku benjing ning swarga niku wong sing kulina poso niku ambune wangi nek sang donya sakniki ya aja mbok peh poso peh. Iki lho misikku tak tokne ya. Ngalor ngidul ngetokne misik. Nang ngarepe bolone wong bolone bolane diklak dikluk ngono aja. Jek nyebar misik kae. Nah, semaput dhewe nggih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bil ghanimatil baridah. Alaikum netepono sapa sira bil ghanimati kelawan ghanimah bil ghanimatil baridah lan ghanimatil baridah. Ghanimah niku bondo jarahan, baridah niku artine adem. Terus sahabat matur, qalu ya Rasulullah, qalu matur sapa sahabate Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, duh utusane Gusti Allah, wa mal ghanimatul baridah napa Kanjeng Nabi wari ghanimatul baridah niku. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, as-saumu yaiku poso fisyita'i ing dalem waktu. Ya sampeyan napa maknane? Mangsa napa? Nah, siji rendeng, siji ketigo. Padahal lafadznya podo, tapi maknaan kitab ora podo si kitab niki. Sing bener niku, ya, sitak niku artine rendeng. Sebab napa hurufe akeh titike berarti akeh udane. Ya, penake tengeri ngata niku, ya. Dingge goblok-goblok kan tengeri. Ya. Jadi nih sitak kan sin titik telu, ya. Tak ya titik kalih ya. Berarti akeh udane, berarti sita niku rendeng. Nek tiga niku soif, sot, ya, fa. Li ila fi Quraisy, ila fihim, rihlatas sita iwas soif. Sita berarti artine rendeng, musim penghujan. Was soif musim tiga kemarau. Nek gak percaya sama delok nang terjemahe. Sing akeh titik sitak niku mesti artine rendeng sebab akeh titike. Nggih. Nggih. Penake nitani ngaten niku sitak. Al-ghanimah fi sitai al-ghanimati. Al-ghanimatu fi sitai. Qala as-shaumu fi sitai
al-ghanimati al-baridati yaiku ghanimah baridah sing diarani ghanimah baridah niku poso ketika bulan musim penghujan. Dari Kanjeng Nabi kok malah niku dadi nek musim penghujan malah ken diperintahkan ngatahne poso alaikum bil ghanimatil baridah. Nah, sing diarani wali matu baridah niku poso waktu musim penghujan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man shoma yauman min ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man utawi sapane wong iku shoma poso sapa man yauman ing dalem dino min ramadhana saking bulan ramadhan ghufira mongko bakal den ngapura lahu kedhewe man apa ma dosa taqaddama kang wis dingin apa ma ning dambihi saking dosane man wa ma lan dosa ta'akhara kang keri apa ma. Dawe Kanjeng Nabi sing sapa wong e gelem poso wulan Ramadan mongko dosa-dosane sing pun dilampahi niku di ngapura dening Gusti Allah lan dosa sing dereng dilampahi nggih di ngapura dening Gusti Gusti. Fa idza tamma mongko ing dalem nalikane wis sampurna apa Ramadan wulan Ramadan la yuktabu mongko ora bakal den tulis alaihi ing atase man apa sing gak ditulis dambun dosa ilal hauli tumoko maring taun al akhiri kang akhir. Kok entek wulan Ramadan kok dingge poso nggih sampai napa niku iso sampurna posone mongko mboten dipun tulis dosa-dosane niku sampun dipun lebur kalih lampahi poso Roma Ramadan. Mulane Ramadan niku artine ada yang mengatakan panas, ada yang mengartikan apa melebur. Poso Ramadan saged melebur dosa-dosa. Ya, sing jelas niki sing wonten hubungane hakullah. Dosa sing wonten hubungane kalih Gusti Gusti Allah. Dene dosa sing hubungane manungsa, ade ngrasani wong niku ya kudu njaluk ngapura dhisik nggih. Sehingga hubungan Gusti Allah. Fa'in mata mengolamun mati. Sopo wong kobla Ramadona ing dalam saat durungi bulan Ramadan akhoro kang meneh. Mati saat durungi bulan Ramadan sing arep teko ja'a mongko teko sopo man yaumal kiamati besok ing dalam dino kiamat walaisa lan ora ana iku alaihi ing ngatasé man apa dan bun dosa andekan bar poso kok terus mati. Mengko dawuh Kanjeng Nabi mongko piyambake pun boten gadah dosa nggih mulane poso niku sing saged ngetokaken fadilah sing kathah ngeten iki sing jelas poso sing tembreku sesuai saking aturan-aturane poso termasuk poso sing dadekne ganjarane ilang iku wonten gangsal ta asik kemutan mboten niku siji termasuk wong ngrasani niku ganjarane poso ilang nggih posone sah nggih tapi mboten diganjar nggih terus sumpah palsu nggih terus ngingeti lawan jenis kanthi syahwat nggih mboten sahabat mboten niku nggih ngilangi pahala nggih napa malih niku napa adu-adu nggih adu-adu namimah nggih adu-adu nggih dadi adu-adu niku saged ngilangi ganjarane poso namimah adu-adu sumpah palsu terus napa niku annadru bisyahwati melihat dengan syahwat niku nek dilampahi ganjarane poso ical nggih. Nek sah e poso tetep sah nggih. Selama netepi syarat rukune poso. Nek termasuk
wong poso niku diantarane wong sing dirindukan surga ya. Niku wong sing poso nggih. Wong sing poso dirindukan surga. Swarga pengen nggih dileboni wong sing poso talil Quran. Wong sing maca Al-Qur'an iku selalu dirindukan swarga. Wa hafidzil lisan, wong sing selalu menjaga lisane mboten nglampahi barang sing elek. Wa shaimina fi Ramadan, tiyang sing poso wonten bulan Ramadan. Mulane basane al jannatu mustaqotun ala ilal salasati nafarin. Swarga niku merindukan tiga golongan, talil Quran, wong sing maca Al-Qur'an. Nek ganjaran niku wake maca Al-Qur'an nggih. Diwaca ganjarane sedasa setiap satu huruf dereng sak jerone salat nggih. Wong maca Al-Qur'an nggih sak jerone salat niku ganjaran setiap satu huruf nggih. Niku nilaine nek mboten kito 200 nggih. Setiap satu huruf alif lam mim niku pun tiga huruf nggih, tiga huruf. Dadi nek macane sak jerone salat niku pahalane malah kata. Nek macane dalam keadaan suci nggih, kalih dalam keadaan boten suci boten sami nggih. Nek keadaan suci saged dipunilai 50 napa 25 niku per huruf e niku tentang ganjarane. Nek maca tapi dalam keadaan boten suci, boten gadah wudu ya. Niku nggih asal pahala ya. Selama boten menyentuh wonten Al-Qur'an, macane pareng tapi sing boten pareng menyentuh ya Al-Qur'an. Tilalil Qur'an wa hafidzil lisan, siji sing dirindukan swarga wong sing maos Al-Qur'an. Wa hafidzil lisan, wong sing jaga lisane. Wa mut'imil ji'an ya. Wong sing nyukani mangan wong sing luwe. Wa shaimina fi syahri Ramadan. Dadi papat niku wong sing poso wonten bulan Ramadan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau adzina, lamun ngidini sapa Allah taala Gusti Allah taala as-sama lisi napa as lis samawati maring pira-pira langit wal ardi lan bumi. Bumi niku maknane napa niku nek dimaknani gandul ba mim ba wawu mim terus ditambahi ya nggih. Kula latihan maknani ba wawu terus mim tok. Besok kon maca gurune wal ardi lan bom. Lah kok bom to le? Lah niki lho ba wawu mim wal ardi lan bom ya. Nanti kae ya berarti waca bumi ya. Kan ya wal ardi lan bumi nggih. Lau adzina nggih. Lamun ngidini sapa Allah taala lis samawati maring pira-pira langit wal ardi lan bumi anta takalama jento guneman apa langit lan bumi laqolata tane panjang nggih tasniyah laqolata monggo yekti ngucap apa keduane mang busra liman soma ramadhana bil jannah andekan langit kalih bumi dikersakne Gusti Allah iso muni nggih monggo yekti busra ngucap busra liman soma ramadhana bil jannah bejo nggih seneng wong sing gelem poso Ramadan sok calone bakal angsa suwar swarga busra bungah busra entuk kebungahan liman keduwe wong soma kang gelem poso sapa man Ramadan ing wulan Ramadan bil jannati kelawan entuk swarga bil jannati kelawan entuk swarga. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyamu junnatun minan nari kajunnati ahadikum minal kital asyamu utawi poso asyamu utawi poso iku junnatun tameng to penghalang junnatun tameng minan nari saking geni neraka
kajan nati ahadin kaya dene tamenge salah siji nira kabeh minakitali saking peperangan, minakitali saking peperangan. Wong poso niku sok poso niku iso dadi tameng saking geni neraka. Padha karo tamenge wong sing budal perang. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-shaimu utawi wong kang poso iku idza aftara ing dalem nalikane buka sapa shaim. Niki walaupun lafadznya disebut mudzakkar, disebut lafadz menunjukkan laki-laki, tapi teng mriki wong wadon niku nggih ketut nggih. Wong sing poso niku bahasa Arabe shaim. Niku nek wong lanang. Nek wong edok kok poso jenenge shaimah. Shaimah niku artine wong sing poso. Kudu sing maene jenenge shaimah padha. Wong sing poso shaim kali shaimah artine padha. Nek shaim kanggo laki-laki, nek perempuan shaimah. As-shaimu utawi wong kang poso iku idza aftara ing dalem nalikane buka sapa shaim salat mongko nyuwunaken rahmat alaihi ing atase shaib sapa al malaikatu para malaikat sapa al malaikatu para malaikat iku lafate seakan-akan iku malaikat iku satu padahal niki nggih jamak nek satu niku jenenge malak malak iku malaikat. Ini malaikah piro-piro malaikat ya. Tadi malaikat hatta yafrugo saingo rambung sapa shaim saingo rambung sapa shaim termasuk dungane wong poso niku nggih di ngapura nggih. Nah, dungan napa di disembadani. Wong selama poso nggih niku sampe buka waktune niku mustajabah dungane. Lah nek ketika wong niku poso supaya ngathahne panjaluan gene Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi li kulli syai'in zakatun wa zakatul jasadi as-shaum. Li kulli syai'in iku tetep kedue saben-saben swiji-wiji zakatun utawi ana zakate. Wa zakatul jasadi utawi utawi zakate awak iku asomu nglakoni poso iku asomu nglakoni poso kabeh niku enek zakate wong dagang enek zakate petani enek zakate kabeh enek zakate. Lah zakate awak niku nglampahi poso nek awak niku kok digunakne poso nggih. Niku nek dawuh Kanjeng Nabi niku dadi sehat. Sumu tasihku poso sira kabeh. Tasihku mongko bakal sehat sapa sira? Sira kabeh. Nek pengen sehat niku supaya ngathahne poso. Wong kok akeh mangan eh iku biasane ndadekne gak kuwenake awake. Gampang napa penyebabe lara-lara kan napa? Gampang apa ae dilebokne weteng e. Ngombe apa ae mlebu, pangan apa ae. Tapi nek tinggi poso nggih saged dadi sehat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi naumus shaimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudhaafun wa du'auhu mustajabun wa dzambuhu maghfurun. Naumus shaimi utawi turune wong kang poso iku ngibadatun dadi ngibadah. Wong poso senajan turu ngorok ya niku klebu golongane ngibadah. Wis daripada aku ngemelek melok wong mesti agak ngrasani ya wis ngalor ngidul wis tak nggih turu wae diniati. Turune wong poso niku ngibadah tapi gak kena nggih salah gunakne arti. Turu dibuka nduk ya nduk nyapu nduk ngibadah bu ngibadah turu ngibadah kon blonjo turu ngibadah maksudnya pripun
wong turun iku nek posisi poso nggih daripada nek melek digunakne dosa wis tak nggih turu ae. Niku turune nggih dadi ibadah. Wong mboten poso ritek nggih nek diniati ngeteni malah sae. Wis daripada aku kok rono nglakoni dosa tak nggih turu ae. Turu sing seharusnya mubah niku iso dadi angsal paha. Pahala sing asli turu gak entuk pahala, tapi nek diniati sae dari pahala. Aku tak turu kok bengi nek ngaji yo ben iso teko. Senajan teko dok ngantuk, penting wis dicatet budal nggih. Budal sing entuk pahala nggih. Naumu shoimi ibadah. Wa sumtuhu utawi menenge wong kang poso iku tasbihun. Podo karo maca tasbih angsal pahala podo karo maos tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Jadi wong meneng saka mboten ngomong maksude niku podo karo maos tasbih. Penake poso niku meneng ya entuk ganjaran ya, turu ya entuk ganjaran ya. Daripada aku ngomong nglakoni dosa, omongane wis tak menengai. Jadi ini enek wong poso ditakok gak pati jawab, ya mungkin ya niki sumtuhu tasbih padha karo mbak dhewe. Nanti mbak yo. Wong asline arep dikeki dhuwit sare muni nggo gak sida dikeki to. Salah mau jawab nggih. Wa sumtuhu tasbihun. Daripada gelakne wong nang ndi? Ngetan ya roh maksudnya ngetan nang ndi nggih. Dadi daripada salah tompo. Mulane man asa asam'an fa asaa ajabatan. Barang siapa salah pendengaran maka salah pula jawabannya. Wong ditakok arep nang ndi kok ngetan ya wis roh nek ngetan maksudnya nang ndi. Wi bener nggih, bener tapi ya gelakne wong nggih. Nanti arep ngulon nggih. Wasum tuhu tasbihun. Bener tapi nyelekit ya. Wa amalu utawi ngamale wong kang poso iku mudhaafun den tikel-tikelaken. Iku mudhaafun den tikel-tikelaken. Wong poso niku nek nglampahi barang sunnah niku padha karo nglampahi barang fardu mungguh ing dalem pahalane. Wa du'auhu utawi dongane wong kang poso iku mustajabun den sembadani. Ya dongane wong tuwa nanggone anak disembadani, dongane wong poso sampai dheweke niku buka nggih disembadan terus dongane wong sing teraniaya, wong sing dianiaya niku nggih mustajabun. Wa dzambu utawi dosane wong kang poso iku maghfurun den ngapura, iku maghfurun den ngapura. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.